Angka 4 tilik yen tanggane lagi lara. Sapa ngerti tilike awake dhewe marang tangga sing lagi lara kuwi iso dadi srana tamba. Nah iya. Sing pungkasan angka 5 ya kuwi layat. Melu berduka cita, melu bela sungkawa yen tanggane kepaten. Heeh. Apik temenanan kowe. Iya. Kunjuk dumateng para warga masyarakat ing ngetasi kepareng nggih menika wungon mrisani pagelaran kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Mbok menawi wonten kasare tembung mboten cocok ing sanggit, grusa-grusune kula sak kanca nyuwun gungi samudra pangaksami nggih kados mekaten menika wujud kula nadyanto sekolah wonten ing Surakarta wonten ing Solo ning asline iki saka Blitar mula gruwal-gruwale sok-sok ya sik ketok. Ora apa-apa, Truk, tak ngapura kowe. Ha iya. Malah kowe sing ngapura gong bene. Heeh. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi warga masyarakat tansah pinaringan tentrem jenjem permanem benjangipun saged nggayuh kasuwargan langgeng. Bener kuwi, Truk. Iya. Aja nganti manjing neraka jahanam. Ngono, Gong. Wong sing manggen ing neraka ki ciri-cirine piye, Gong? Ngerti aku. Damongi bapak kowe. Wong kang bakal manjing neraka isine neraka jahanam ki ana 3. Apa wae, Gong? 1 wong sing seneng ngrasani kuwi nggene ning neraka. Lah iki wong wedok neh. Ya, mergo senengane ngrasani. Wah, anggere wis ning ngarep lawang petan ngono. Wah, la iya lho yo. Wis ra enak entake. Saiki nggen yasinane nggene wong ibadah to. Ngono ki sik ngrasani kok wong wedok-wedok kuwi. Apa ya? Heeh, nggenku lha akeh ngono kuwi lek kene ra enak. Yo asinan metu sego pecel ngono ki mongko sing duwe omah ki sugih ngono ya muaidu ngrasani karo kancane. Yo sugih-sugih sego pecel ngono kowe. Mongko arep ngibadah arep asinan lho we. Malah ngrasani muni elek. Ngono mangan nyakot tempe ngono ya ngrasani neh nyodok kancane. Yo tempe nek kandel silet ngono kuwi enak nah. Kemangan disangoni ya kuwi wujude iki jadah ngono ya dicokot ngono ki karo mercing-mercing. Ya jadahe le atos nggih bandem kirik modar iki ngono. Beda karo wong lanang mawane gendoran, mulih ngene ra kober ngrasani wong mergo wis lambene wis dijejeli rokok. Ayam. Nah. 1 wong sing seneng apa, Gong? Seneng rasane kuwi sing manggen ning neraka jahanam. Loro wong sing seneng dadi provokator kuwi neraka nggene mergo abang digawe ireng digawe abang senengake manasake swasana kuwi ya manggen ning neraka provokator. Sing pungkasan angka 3. Iki rada medeni niki pancen dawuhe para kiai iki. Wong bakal manjing neraka mbuh lanang mbuh wedok nuwun sewu yen nguyuh ora gelem cewek nuwun sewu. Ngono, kuwi manjing neraka jahanam, ora iso ngrukti marang barang kanikmatan sing diparingke marang Gusti. Iya, yen wong wedok-wedok iki ya menangi wong wedok nang kene iki mergo lek pisne rada primpen, beda karo lanang-lanang kowe. Wah, ndelok wayang rasa nguyuh diturune pinggir dalan tatap ning gedhek ngene rumasane wis rewesi. Ayo, bareng anu bingung. Wah, gatel men to ya. Ayo, ya pamundhut saka panitia sore rong dipinangkani ya kuwi wujude kutut manggung. Ya kutut manggung iki angger dalange Pak Anom Surata sindene Sukesi Rahayu iki wah jan ora umum. Kula nuwun, Pak Anom ngono kuwi suarane. Kunjuk dumateng Bapak Bupati Wewengkon Laladan Trenggalek. Ingkang tuhu piyayinipun mindhet dumateng wayang. Menika kula tangsaken wujudipun lagu nenggih kutut manggung mid end saking Kota Marmer Tulungagung. Mangga tak dung tak kedurung tunggong abri. Malah abri. Mbak Sukesi Rahayu, ngapa ki lampune iki? Saya mbleret. Ingkang wonten kiring
panem. Nenggih, Mbak Dewi Marheningsih saking kutha Klaten. Ingkang sisih kiring. Nggih. Lambene sampean iki tak samangke saka iringan jan nganti kaya silit pitik lho, Mas. Karo bojone nyanyah-nyunyah ngono kuwi. Nyatuke ya tenan kok saya lek nyandake nyritake apa ngomongke Bagong. Ngucapke Bagong jan sampe menyuruh ngene lho. Mbok ngene ngeling tak rewangi kaya ngene golekne sapa. Sing goleke awake bareng. Goleke anake besok. Serampang kemuda brodol sus-mus. Cakilan. Pak mantep kuwi. Kunjuk dumateng Bapa Darka Prawirayuda. Mangga. Iya. Kontrang-kantreng si pengong mong murang-muring kepengin makarya golek gawean rekoso ngalor luput ngidul luput ketan ngulon nganti kemput aja gelo aja ngresula prayogane nyambut gawe saanane. Nah ini Pak mantep. Dalang kudu nirokne sapa-sapa. Heeh. Ngamati sapa-sapa kudu diterokne. Iya. Ingkang sisih kiring. Nenggih, Ibu Rosnyati saking Purwodadi Grobogan. Tak tung gong. Ya, Nduk. Luar biasa, bukan main, napase landung ya truk. Olahragane apa, Kong? Hah? Olahragane kesi apa? Renang. Apa ya? Iya, nang Solo kono renang ben minggu. Nang Bengawan Sepot jenenge. Wah, nggae cawetan tok karo kotangan kowe. Heeh. Lho, renang baju renang kaya ngono to? Ah iya. Biyen sik rong pati akrab karo aku aku ngerti jadwale. Wah, kesi jere cacah anu ben minggu niki renang ning Bengawan Sepot. Oh, delok yo. Nah, mangkat tau karo kanca-kancaku. Kesi pas renang. Lah aku teko karo segrang, slegreng ngono terus kesi ro aku jawane iki isin. Ngerti aku no dhek langsung mendelok. Lah dalah bokonge malah mak petungul. Ayo malah kicuk. Iya. Opo we? Berarti aku ngerti saiki. Karepe arep ndelikne sirahe ben ra roh aku. Lah kok malah mamerne bokong. Tungul ngene ya. Apa, Nduk? Apa? Ngerti apa? Ora. Berarti yen ngono aku ngerti saiki sampean iki. Apa? Sampean iki meneng-meneng ya mbeling. Senadyan to sampean cah cilik ketoke bakale celutak sampean. Lho kuwi lek singen, kuwi lak singen. Saiki mung mligi sayang, ora enek wanita sing tak tresnani kejaba kowe. Disekseni karo warga masyarakat kene lho ya, Mas. Kowe ora ngerti aku mau sore lak mampir nggene Mbah Narko Dalang Ruwat to. Kerja tangan tuturi. Le, ya. Dalang ki sing laris dhewe pancen ket mbiyen rekore kok Blitar. Ora ngomong ning rego lho. Masalah laris mbiyen pancen Blitar sing nyekel. Ning anggere meh teko patine racake do bubrah keluargane. Mergo apa? Mergo wong wedok senengane rabi bola-bali. Contone wis pirang-pirang. Kowe aja nyontoh sapa-sapa ben apik jujur tingkah lakumu nyontoh bapakmu kuwi le. Nggih, kaya ngono. Kuwi tenan kuwi aku ngono kuwi tenan.
Mula aku karo kowe ora wani piye-piye, Kes. Tenan. Lah Kok dong guyu nyepelekne bapakku ki mubalek lho. Kok mangsane ki. Nyak doan. Atrimo. ya Mas aku percaya karo sampean. Ya wis dibuktekke wae dititeni engko dene sampean. Aku kuwatir lho Mas. Ngapa? Biasane yen dalang ku ya ora ngomongke ngendi-ngendi yen wis siji jaya, loro laris, ping telune barane akeh. Abetane ya kuwi mau. Apa? Yen kecekel harta tahta ping telune ya wanita. Ya muga-muga sampean ya karem karo aku, maksudnya ya betah karo aku. Orang liya ora ning ngendi-ngendi, Mas. Ora lho, lek gagas ngono aku kondang lho. Aku jakmu ya rada karo kowe iki rada wedi lho, Kes. Aku tak ditetokne wis bintang tamu, regamu wis sakmono 5 juta munggah ngono kuwi. Gek aku ki angger dalang turahku ya mek 750. Lah ora merinding aku. Ora wedi aku. Tak dadak-dadakne bobot aku tresno karo sampean. Sampeyan angger munggah panggung tak terne tak gawane tasmu penonton kabeh. Kuwi lho kasih. Lho karo sapa kuwi? Karo supire kuwi, karo supire. Monggo bojone lho. Ora lara. So supire lah. Supir ndase pecah kuwi apa piye? Bojone kok supire. Ora Mas. Ya bakune awake dhewe saling percaya ngono ya Mas. Percaya karo aku yen aku insyaallah bakal setia ndampingi sampean donya tumekaning akhirat. Tak jaluk semono uga sampean ya Mas. rabbal alamin. Seni Bapak Supron lho. Heeh, lho iya, kuduno. Amin ya Rabb. Mangga. Bereku Arso. Oh. Arsa ha ha muni Mayu. Sik, piye lak munglokke mau kemayu? Cengkoke kemayu. Dipenono sampean sik dienggo masuk angin kon ngeroki aku ogih aku. Kosek to, Nduk. Iki Nyapa? piye to? Jenenge wong wedok kemayu ora ya lumrah, lanang kemlelet. Kuwi pas kodrate. Lah sampean dilone kemayu ngono embergitik. Nyatuke ya pas nyambut gawe ya ngene ra perlu kemayu-kemayu piye. Pokoke penting berekspresi ngono Mas. Semangat ngono lho Mas. Terus piye penake? Enake ya aku jembol oleh sing elek-elek. Oh iya wajan sinden kesi menika pancen piyayinipun grapyak semanak pakulitan rusuh putih ingkang tetela saged. Derek kon ngelam. Ya ampun. Ndek bojo sindan iki penake ngene iki ya terus guyon dhewe karo bojone. Ha iya. Bengi nyambut gawe bareng, isuk turu bareng, ceko capo bareng nglilir, merongos kabeh renek sego. Renek sing ada kok. Ayo. Akhirnya wong loro kena emah bareng. Rasakan kowe. Neng pelah ha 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 Hehehe.
Ya, wayahe manggung ki, Ruk. Oh. Tomuk sing ngempul. Ayo. Kempul sum. Iya. Tanduk sum. Iya. Nek sum. Mangga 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 Udan lho Mas. Lah nyapa? Enak adem. Ayo, terus Prawitra kang minulya sugeng rawuhipun para pamirsa sedaya. nggih pangestunipun wilujeng. Iya. Sinden. Iya. Wah, jan sinden papat kaya wong 8. Suarane heeh saka semangate. Ayo. Yuk. Omben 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 omben
Sik. Oh. Nyapa? Apa iki? Durus iki. Genahke iki. Manuke dalange piye mau? Manuk kutut iki lho maksudku. Ah, lha ya piye? Cilik. Tenane. Heeh. Ora nyandak aku to? Ora. Macem-macem lah ngelone cilik aku yang ngenyak berarti ora aku. Lah manukmu cilik apa gede dagong? Cilik. Lah ngono dhek. Ning lak atos. Lakon menengoh kowe ora. Ah manukku plastik kok dolanane apa jendra kok. Ah iya. Jendra saiki wah dan perkembangannya luar biasa. Kowe iso ngendang dhewe kok gawe cangkem. Jendra. Heeh ponak kowe. Oh tak tunggu desa. Ngono kuwi jendra ya aku jen kaku rasane. Oh tunggu desa. Jendra. Lululing, lelulung. Waduh. Mas, Ada apa? pancen yo lek yoga ambek sinden angger bermadang metu sego pecel mesti buanter. Lek nabuh semangat lek bengok senggak ya banter. Nah, iki mesake dalange. Oh. Aslinipun dalange menika senengane sego pecel. Berhubung dhek niku dalang, mboten saged mangan. Loh, ora masalah. Sesuk-esuk bablas pecel pincuk. Yo. Akeh tulung agung liwat nggenmu kono. Pirang-pirang iso kandhang. Oh, engko keturunan bablas ndemangan kae ngene mbok brak, dulure Tandra kae. Enak. Wis to, kowe lek karo Tandra kok jajan nang ngene mbok brak, wis to mesti bayar kowe. Ora. Makan Bayane renang terus kowe. Heeh. Mak pecungul. Yuk. Manuke Pak Lurah. Ya wani ora. ya Pak Lurah. Nggih Bu Lurah ndak duka, Mas. Ora Bu Lurah sare kok wisan. Kutute Pak Lurah brengos. Kata kompak. Sotek. Apa? Jarwa apa Sotek Indra niki? Cakapane sampean apa, Mas? Sotek Indra. Suteng Indra. Oh Sotek Indra ring. Karo catet aku kok karo kabeh, Tru. Oh ngono kuwi ya seneng. Jarwa Unjuk. Unjuk neh. Unjuk neh.
Mangan kupat janure wis tuwa. Pancen piyayi kaya Mbak Kes iki jan luar biasa apa-apa iso. Dhek kan ya lulusan karawitan dadi nabuh apa-apa ya apik, Truk. Apa ya? Heeh. Wah, jan nyinden ya apik. Wah, itu campur sari ning Jakarta barang dhek iki. Ini campur sari. Nganggo apa jenenge sepan ngono dhek. Apa jenenge lagune iki saya si putri yang ngene iki goyang si putri sinden panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas Pak Lurah si kethek putih. Awet udu kuwi catet aku kleru kabeh, Truk. Lah ya dibenakne lek prei. Wah jan tanggal piro nduk campur sari ning Jakarta? Takon tanggal Pak Lemek tanggal 15 Mas. Oh, siarne TV ora besok? Ora ngerti aku. Oh, campur sari ngendi wis? Sapa ngira? Sapa ngira wis barak. Masa bar? Heeh. Awet isik sik arep pentas meneh kok. Heeh. Apik saya digedhakne. Wah, jan campur sari apa, Nduk kuwi? Sinar Baskara Surabaya. Ngono sampean nyanyine bangsa lagu apa-apa ya? Mbak ngono kae ya. Ora, aku sing klasik, paling jineman, terus ladrang-ladrang. Langgam. Sampeyan ya iso karo ngadeg ngono ya berarti. Iya. Piye ya polahe piye polahe? Ya biasa, lagu-lagu biasa. Oh, mlaku gawe mix sing tanpa kabel ngono ya. Biyen tau lho kayak sing nggih mix tanpa kabel kuwi lak iso nggih ning ndi to. Ning panggung wayangan rekake ngadegno terus baru tuh mudhun karo penonton kan bebas cara ngene jenenge kontemporer kok. Ayo teko ndi-ndi ngono ilang suwi-suwi. Lho nanti kasi wah bake ning pawon marut apa ya. Ilang. Nari ya apik iki kan gambyongno apik lho kasihan. Apa ya heeh. Lho. Ayo njajal titik nduk. Lho dudono. Lek ora gelem aku medhok iki engko. Kudu gelem. Ayo. Ayo to, ayo ora. Sithik ae. Ayo anu lendange ndi mau. Lho. Iki budaya kok isin to. Lho, aku ora isin delan iki lho, joget lho, ora isin lho. Oh. Iki lho, sing medhun sing ndi iki? Kok iki yo. Oh, iso to. Ayo njajal sampean yo. Wis to sayang, pisan iki nggih nuruti wong. Setuju nggih penonton nggih? Ah, setuju. Yo, keploki Mbak Kesi. Gambyong. Dilu ae, mau dilu ae ngen ngarepe tok ae. Ayo. Tenan sayang, tenan. Pisan iki ya. Engko tak paringi engko ya, pisan iki ya. Ndi mau anune mau lendange ndi lendange? Lendange. Anu Bu Karyati niku mikir di ngilekne Bu niku ngen Kesi. Ah, sayang pisan iki please pisan iki tok ae. Bar kuwi aku ora perintah tenan. Pisan iki ya. Ya, please ya. Ya. Ya anu ya. Sampeyan cinta ra karo aku? Nah ya, pisan iki ya. Aku ora isin delok to, joget lho. Oh, joget lho. Ora isin aku nyapo isin. Ya to. Aku ora isin joget tenan aku ora isin lho. Sampeyan nyapo isin. Yo, jajal ya, sayang. Pisan diluke lho, sak anu tok, nggen ngarepe tok lho, ya. Yo, anu Pak Nyono. Ya, ya. Pak Nyono anune Pak, napa niku? Apa jenenge Gambyong? PKJT, Pak Nyono. Sik urung sik. No.
hop hop hop. Hop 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 hop. Hop. Tepuk tangan para kanca kagem Mbak Kesi. Nggih. Matur suwun. Jan ora umum. Nan, sok lek diperintah dalang sapa-sapa aja gelem lho. Nan. Tambahi Pak Lurah, Mas. Ayo kene, Pak. Kene. Ah. Saestu Pak Lurah menika Pak Lurah. Niku Oh. arep Pak Lurah. Tak bukae, Mas. Aku wedi lho ya apa iki. Lho kok wedi sampean? Oh, jadi buka wis ben. Nah. Ya Allah, Mas, akeh lho, Mas. Ya aku. Ya ampun akeh ramu Pak Lurah gek pinten niku. Akeh pokoke, Mas. Nggih, matur sembah nuwun Pak Lurah. Lho, ngene iki lho. Jenenge niate ora pelecehan budaya, Nduk. Niate kan iki budaya to. Srimpi kan ya budaya kita. Iya, betul. Ya kanggo nuduhne sampean ya iso nyrimpi. Aku e kendel lho nyak nari lho. Ora apa-apa. Iki dudu perkara ngedan ngrusak budaya ora. Iki mung nduduhke, Nduk. Lho gamjong kan salah sawijine Mas, seni tradisi utawa tari tradisi Jawa Tengah khususipun kan ngoten. Ben ku ndak diakoni karo bangsa negara manca, mula ya sithik-sithik perlu ditampilke no ya, Mas. Luar biasa. Sukesi memang super. Ya. Alah rayu padune ben dimasake. Sampeyan ora kecewa to tak perintah gambyong ngono. Enggak, Mas, aku ikhlas lahir batin anggere sesuk diopahi kompo. Ora ngono, Nduk. Tenan ora. Apa jenenge aku ora niat nglecehne sampean, ora niat piye-piye, ya pengen nduduhne kebudayaane dhewe kroncong sampean ya buktine ya iso olah beksan, ngono. Nah, ya. Ibu anu sapa Setyawati. Nah, Mbak Kesi genlaran. Monggo Bu, anu Mbak Setyawati saking Kediri men ngaturke ya kuwi Sri Huning Mustika Tuban. Nah, nggih. Lah nyapa kok terus ngutang ngadeg iki. Ayo. Nggih. Ya engko lek wis lagune bawane aja sik. Nano. Pak Setyawati benjing sakunduripun kula ngaturaken penuwun lan sampun ngantos kapok nggih, Mbak. Benjing menawi mbeka amplop aja nganti pisan-pisan sampean perenguti. Tenan, enek kurange kula suwun. Nggih, Mas. Sampun-sampun sinten ugi kula. Nggih. Kula nggih nderek belajar. Nggih, belajar golek dhuwit. Nyambi. Nggih. Mangga. Sri Huning karya besar Ki Haji Syukuron Suwondo Blitar. Putri kang sulistyeng warni Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna prapeng layon Duk terangkum bajana Bebelo Wirat Mari terus nih. Korupsi kuwi jenenge. Lho guys, anu amplope kae disuda, korupsi deh. Nggih, nek nyuda amplope mboten napa-napa sing penting isine mboten. Iya, waduh, le pinter. Memang Setyawati memang super. Ya. Wasana Sri Huning Gugur. gugur
masuk Mataram. Mongko mustikane Jumeneng Mbak Setiawati, mangga. Engko kabeh jumeneng bukom Bukaryati kabeh. Arep mbesa orek-orek ae. Matur suwun Mbak Setiawati. Adatipun nggih sok jumeneng to Mbak Setiawati? Boten. Masya Allah, geton aku ngongkon mau. Wah, jenengan ra maringi preso. Wah, jathuka Bukaryati apa bukom ngono. Ayo, arep njamong. Ayo. Ayo, digebrak cara Banyuwangen diaturke Bulik Nuri. Ha, Rahmawati. Apa sambel kemange nggih penutup gara-gara Mbak Nuri ben jumeneng. Ayo digolne pisan. Ayo. Setuju nggih nonton? Nggih. Setuju wae wong arep ndelok nek. Nggih. Yo, Mas Kalingga Purnomo Sarjana Ekonomi Dewane Kabupaten Blitar. Heeh. Ben diaturke sik kelingan ora kendangane. Ayo. Heeh, saiki dicekel pulpen karo dhuwit. Ayo. Monggo dados sambel kemangi yuk.
mangi mangane bubar nyambut gawe nadyan lauk tempe yen sehat awake sagere ngombe banyu mandi araka ngelinting dhewe anadyanmu manggon ana desa watane ayem tentrem kumpul sak keluarga aku trimo watone pokok seger waras sayaku lempokno kanggo ngragati sawah tuku pipit rabuke amangan saben dinane sego sambel kemane enak apa wong urip ana alam donya ora gelem rekoso urip ra bisa mulya aku nyangane rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali gustine Rire sarta pawonuting ranu tresing karsanira dening kanyut Om lumereking mangsa guming siriwanci sasi dadi taun keklumpukane taun dadi windu mangkono sadane Hyang Pukula Narada Anumusi Raden Arjuna kagungan putra mijil pawestri ingkang asesilih Endang Pregiwa ingkang nalika semana sampun kencan rembag nebu sauyun tunggal cipta golong geleg kang rasa nenggih Sang Pregiwa tuwin Raden Gatotkaca kawandasa dinten ing ajeng nedya anglampahi palakrama kocap kacarita nalika semana kasatriyan Madukara Raden Arjuna
tuwin ingkang putur Raden Abimanyu nampi rawuhipun Pendhita Sukalima Dayuwang Durna milih pepatih Ngastina Rekyanapatih Harya Sengkuni gubuh-gubuh kendhih kumrungsung enggalih kasok manata ling kabu Sang Arjuna daya-daya manembromo rawuhnya ingkang Bapa Sukalima tuwin Rekyanapatih Harya Sengkuni gya ing acara lenggah